tegese teng mriki Kedung Batheng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen Bison kok iso Lepen Bison? Kedung ki apa? Kedung Lepen. Bison Pantai. Nah, alah kok tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen Bison Kedung Pantai. Kabeh. Nggih. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget Dung Banteng menika mboten wayangan. Ning menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Dengan presani sak lapangan penuh kaya ngoten niku Dung Banteng. Banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak PN untuk. Ora usah ngalih rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Mumpung rong Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh enggak izin Bu. Halah ora usah izin. Bu Kesil yahene santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Nggak tahu. Nggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantes nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, delok. Alah, strawberry kok. Gareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina. Nggih. Cobi jajal kula ambunge Mas, cobi Mas. Nah, Nek oke. jenengan mau ambune napa? Stroberi. Stroberi jajal. Oh, nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to. Kok malah pesing ra ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Pak Cahyo ku tadi. Ayo. Ya ora mung idolane Lah, jenengan. kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Ya spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabetke atiku, Mas. Waduh. Wes ayo. Awakmu kuwi rasah ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek maliane. Ayo. Kowe upamane dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. Senin. Senantiasa mencintai Cahyo tadi. Selasa. Ayo terus ora apa-apa. Terus. Ayo. Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyo tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Napa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi geternya neng hatiku. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Sing geter. Ati ki ning kene kok ning kene. Ning kene. Iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyo Kuntadiro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyo tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi deh. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini.
cuma kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian iki. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa kentuk? Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya kentuk. Enggak bohong, tenang. Enggak bohong tenan. Suwer. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Bu Sukesi Rahayu. Bu Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. Bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora wani kentuk, Bu Sukesi kentuk napa mboten, Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Minggu. Apa keri dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prai. Di saat dianjurkan pemerintah minggui prai jalan-jalan. Sesa kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Rebo wis, Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahya ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Gek saiki Minggu. Minggu prei wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat ning ndi Abang kowe. nekat wae. Rasa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negesti ngoten lho Mas Cahya kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo wis plek. Minggu prei napa mlebu Bu? Ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok ya. Lah ngono. Karo ndongake Mas. Doa terbaik untuk warga masyarakat. Mas Gareng dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula biyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Badeng sakmenika manggih kawilujengan kebagaswarasan selamat donya selamat akhirat Allahumma Amin. Karek awakmu Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku terbaik. ya doane kaya mau kan ciri khas kene pangtung. Pantun. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedong Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedong Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng ning wetan. nyangitan Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedong Banteng diparingi ketentreman. golek kreweng rupane ireng Apa tegese? wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng Aduh, lah yo repot nek meting barang bidane piye? ya ketok ndase didelepne neh Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Iki wonten Nawala. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng
awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak, nggih niku. Mawar kuning. Mawar kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mei, semoga lancar semua, Pak Yoyo. Wis dadi haji so aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh, Mbak. Haji itulah ibadah. Haji itu kan wayangan ya tetap wayangan. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin Bu aja ngono. Izin Bu aja. Kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Nggih. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwija Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Enom Bu Kesi. Ayo iki. Oh, iki duet wong loro mantap lho Reng. Nggih ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi iki muga-muga ora. Ayo. Ndongakno Mas aku ya deg-degan ini padha wae. Ya apapun deg-degan iki kene kudu nesune mboten umum. Sini kok ya. Asline ya ngempet kok ya. Iya. Biasane spesial engko bawane pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu mawar kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Kesi. Yeah. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh nggih. Sik, Bu, Jadi- sik. Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Kareng. Iya lumayan. Ning asline ya ngempet kok. Ora ngompori Mas Kareng iki lho. Asline ya ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Nggih. Lho. Jenengan kalih Mbak Kesi. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo lek ora tak gandeng, ora tak cekel tangane. Kuwi njupuki apa-apa deh. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo Tak toh. kira Iki kok. Mas Rane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Neng aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran ribet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dheke kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha wae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya apa. Ayo sing nom dhisik. Ayo. Izin ya, kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten ngono, Mbak. Jan. Ditenanke apa piye? Napa? Tenan apa piye? Eh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Coba. Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Bu Lisa. Ya, mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Monggo. Mingkar mingku rengang
Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Sae sangat. Mboten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagaduk-gaduk iki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun to, Pak? Piye? Kok sik to hubungane Taman Juruk karo basa iki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho iki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Agarono karenan marti si Oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo Mbok Nom ngono lho. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso lho. malah setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane nopo kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasane nopo, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi satu engko profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi, lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin loh. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Makro. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura aku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Ayo iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe kok aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku. Ya, tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa.
Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono, gamel aku peken. Ayo, wis. Ning bunang tok nggih, dodol es kalau Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ha iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa ngono. Lek iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya, arep kace. Ayo bukan anu Mbak Lisa ditirokne bukan iki mau. Kayak gitu. Kayak gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, oke. bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Nggih. Jo karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Kan ya. Sik contohnya pesan khas Bekasi. Ayo Bekasi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna ma asobirin. Kok sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padahal tak supporti kok ngono kok malah. Ya sa, ayo. merdeka, tetep Coba sa. merdeka. Map sa, ayo sa, ayo. Piye? Salim. Selamat adikku sayang. Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi nopo sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke ora. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Ayo no, yo. Sinupa sinukarto mreh kretarto pakartine ilmu Mangga buka es. Buka es. Kesi yo. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntabi. Ayo. Ta melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya. Enten iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, El. Nggih, Cobi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agemeng haji
para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan terasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Amin. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Mboten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Ora masalah, terah yo nasib ki lek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali Mbah Wo sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. zaman yang paling indah ya iki. Nuwun, matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kuna diarani keseresayan.
keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar, ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi siji sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lho pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Apa pedahe wong-wong arep plero-plerokan ora cukup sangka niku. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin, nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahya. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Nggih niki karo aku. Negara angin. Heeh, negara angin. Tapi duka niku kula dhewe nggih mboten ngerti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya, nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng, nggih. Nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak Wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh. Wahyudi ya. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ha nggih, dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai saka klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal mboko setunggal dipinangkani ngoten nggih. Nggih. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ingkang mbawani? Kula lek ken bawa mboten matur, Mas. Lah napa? Wah, kula niku gaene kali bawa Amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku rong apik karo ngomongni wong liya ora wani, Mas. Wah, iya nggih. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang gula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa PJ. Nggih, Pak Soni. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puluh
Hop, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. Rukani sampu niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk. Sahadat kang angka siji Mas Cahya Dalem. menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Oh nggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis kan, Mbak. Kang angka loro salat Mbak Dian. dene kang telu Sak garis melih. Ramadan nindake poso Bir kita. Ayo. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki. Terakhir Winong Nawangse. Ngedung iso pas ini wangel. Ayo. Nggih. Jenengake wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedung ki ora tau cecer. Lah nggih to, Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres. Ya. Rukune Islam sampurna. Nggih. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Swargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munasiro. Monggo, seneng berdua. Mbak Tri Hastuti yang ketiga. Yuk. Thank you.
Mbak Tutik, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas, nggih alhamdulillah. Menika ugi anu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahib ing sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita yo nggih. Mbak Elisa, Mbak Birgita. Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Nggih, nggih nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas, podang kuning gubuk Asmara pepeling ki aja ngantek lali. Nggih to, Pak? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Masa? Nggih, Ponorogo ki budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne gubuk Asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Padha. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejime rutin. Ayo. Iki kok wis ngejim. Maka Mas, tukung-tukung. Yuk. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling gubuk Asmara menika klangenanipun Kyai Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, selalu nggih. Nggih. Waktunya jam 12. buka puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat ngoten. Ki wong bawa gubuk Asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Jam dinding mania. Lah nggih. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Nggih. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin Betul, kita di nggih. sana, beliau Nggih. hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya Ya. tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Kita kirimkan. Nah, anu Pak Trimo. Trimo Nggih. juga penggemar wayang semua. Nggih. Alhamdulillah. Kok ajae do akrab men to karo Mbah Trimo bareng? Kandhane kok. Oh, wong benditen niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan, Oh, Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih sembah nuwun Mbah Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng dalu Mas Arif Nglumer. Mas Arif Oh, Kowe yo kanca to. Kowe kancamu ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Arif? Loh, Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu komen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Setiap Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya setiap aku bareng. Iya. Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono lho. Saking ngefane kok ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun Betul, Betul, usul betul, ugi betul. mriki. Kota Madiun rada rono Nggih. ya. Arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan. Diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kula aturaken dumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Nggih, Ngoten niku. Alhamdulillah,
alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Saksi-saksi yang Blitar, hadir merapat matur nuwun. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo kowe sik Bir. Luduk Asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. nggih tenan kok ya. Elok to. Jan coba nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sagowo. Oh iya to. Nggih glathik tunggal sagowo. Nggih. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segowo. Tunggal segowo iya apa? Segowo ke bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Awas lo, keterangannya kudu jelas lo. Yo jelas Emang WA-mu wis dilebokke WA aku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejerono rada nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan mau getok karo mimik to. Ah, lah. Tak cucupe. Aja. Srigala. Aja nesu ngono kuwi ayo. Boten. Nggih. Gaga. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri. Yo, Bir. tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho Kutu-kutu padha. kita juga sama. Kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Gareng kok iso 6 to reng kowe? Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wayote. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasane rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diang. Kasar to. Layak saku mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono wi. Dadine wis Arep ya goren. Iya. Ya Mas Tiko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Dan Elak. tenanan kok ya. Gurit nyanti ya biasane ku wedhek karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk Asmara. Ya, yuk. Iya.
cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Tekan omah Dakarae lali ditresnani tenanan. Mangke glinding-glinding maksud. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane glinding-glinding. Kaya kirek dikalungi klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku gawe dadi ayo bir tenan le joget. Dan kaya Mimin Apri. Oh, Mimin Apri perbandingane. Iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan iki. Ayo, Aprine Mbak Lisa, Mimine iki. Apa le Mbak Birgita kali. Apa? Luar biasa sanget saestu Mas nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggal lagun melih napa tesih kuwat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot kula aturaken nggih goro-goro lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng. Mumpung enten wayang, mumpung malam Minggu, monggo sami wungon nganti tancep kayon. Diniati tirakat nyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solekah kabeh. Amin. Yo Nong, ayo coba. Mbak Winong. Nih Mas Ayu Winong nawangsih. Mbak Winong, yo nduk. Lho, coba senong iki tetep enek penggemarmu sing ngersake ninggal katresnan. Ayo. Ninggal katresnan. Iki lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong nawangsih. Nganti piyai kene iki sinden-sinden jenenge sapa ya apal Mas Gareng. Niki to, dulur Kedung Banteng niki. Nggih, ngoten niku nggih. Nggih.
mau. Ya coba kaya apa ta ayo. Moga-moga Mbak Winong. Langsung aja ya, Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh. Nah, monggo Nduk Winong. Minangkani Mbak Bapak Ketua LKMD, LPMD, BPD. BPD. Oh, itu kan LKMD barang. Diareng iki. Sik to. Aku ki anggere wis lunas ki mesti lalen ku ora umum. Iya to, nggih. Pokoke LPMD kali BPD niku kakang adi ngoten lho. Sing bener ki ABRI masuk desa. AMD ayo nggih. Nggih. Monggo. Langsung ya, Pak. Nggih. Badhe menyapa masyarakat Oh, dulu. badhe masyarakat Kedung Banteng ya. Kedung Banteng. Kedung Banteng, nggih. Halo, selamat malam masyarakat Kedung Banteng. Terima kasih sudah mempercayakan. Oh, Iya, ya ora percaya apa-apa. kepada kami. Betul. Percaya kepada kami untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih untuk Pak Lurah. Terima kasih untuk semua, Bapak BPD, Bapak LKMD, LPMD. Iki ayu ning koclok ya. Lek LPMD kuwi sik lek LKMD kuwi salah. Mergo LKMD ki lamaran keri meteng dhisik. Ngono lho. Awur ora iya. LPMD. Nggih. Kok iso Iya, ya Wis maaf mending toh.